Wonten ing titi kalodhangan siang menika atur pambagyo beksan badhe kapurwakanan. Nun inggih ingkang sampun sinerat wonten mriki dumawah beksanipun panjenenganipun Bapak saking tlatah Juga nun inggih panjenenganipun Bapak petinggi desa Juga ingkang pun carane Pak Carik ingkang dipun aturi beksa sepisan kunjuk panjenenganipun Bapak Sutrimo saking Juga Krajan kadherekaken panjenenganipun Bapak Sumarlan Bapak Supriyono Sumawono Bapak Haryanto saking Juga menggah pasegan wali sampuripun ing mangke nun inggih panjenenganipun Bapak Artono Bapak Sumar Bapak Tarno saking Drojo Sumawono Bapak Suwardi saking Pejing. Pramila panyuwunipun gending guntur munggahipun mangke mancing.
cok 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 buka siti cok mancing pinggir kali kene kebenaran sedang wong ayu ngombai saingu etak jawabe eman ora ono sing ngancani sapa kowe dekae no injan karep memang arep apa mene celak celok mesa padone mong arep goda tak cedak induk yo tak takoni apa kuwe wis ana sing duwe tak cedaki yo tak kancani sejatine ana sing tresno kowe ngene wae saking tresnane jalukmu apa barengan kondo wong tuwa cok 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 Bungu sithik mancing pinggir kali kene kebenaran sedang wong ayu ngombai saingu etak jawabe eman ora ono sing ngancani kowe dekae no injan karep memang arep apa mane celak celok desa mes padone mong arep goda tak cedhak induk yo tak takoni apa kuwe wis ana sing duwe tak cedhaki yo tak kancani sejatine ana sing tresno kowe ngene wae saking tresnane jalukmu apa barengan kondo wong tuwa cok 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 ayo padha barengan kondo wong tuwa kembang rawe sing gateli wong nek nyoto kembang rawe tenan pancen gateli gandeng niki gending yo marai kepenak dijogeti yo yuk la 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 yuk yuk karo lu ceritane wong seneng tunggal sabali wiwitane jejer seperti nani saya suwe saben jejer gedang tangani banjur ngomong sap banjur ngomong masaku tresno kowe ceritane wong seneng karo kancane wiwitane cicir saben dinane saya suwe
banjur ngomong banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang kenongo kembang kenongo hatiku digawe lara kembang melati kembang melati agawe larane ati kembang kecubung Cepet agawe hatiku bingung bange mawar Kembange mawar tresnaku wis kadung boyar kala wong tresno Mula wong tresno ora kenang sembrono aja sembrono ora becik teprete priya wanita Pangirani iku paribasane Timbang rami luwih becik tak tinggalke ya dok ditinggal wae aja digawa nek ora apik kuwi ditinggal sing apik wae sing digawa ilmune kaya ilmuku ngono wae yuk mubeng yo nonton tayub dok Nonton tayub wanci serap katon koyo Katon kuyo Tresno padha ngiping jaluk kendi Jaluk gending Jajak kitab sinenggah hanati ramaya masya Dok ngiping nanging ora parang sandi Mekel mikir kok ora parang singgal ya mas ya digoyang goyang kabeh ya Allah hati goyang-goyang goyang ngiping pengen sandi digoyang-goyang ora parang singgal hati goyang-goyang goyang besar kabeh nyato sayati langan peksan sontan iki rame ya dok ije pak lede ana pira dok lede wonten papat sinten mawon Bu Mariato Terus? Mbak Narsi Terus? Mbak Aura terus Sofi MC ini sapa dok Pak Sumijen sound systemnya apa dok MJ video syutingnya dodok media dok dok lo nonton tayub sore iki katon guyub Prosutresno padha ngiping jaluk gandhe jejogetan sinenggah manut wirapa yen donya padha ngiping nanging ora parengane megal-megol uga ora pareng
goyang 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 kabeh nyawang digoyang-goyang goyang mengkol ora pareng ngekol digoyang-goyang goyang ibing ora pareng-pareng nyantik digoyang-goyang goyang muser nganti klengkon nyoto sayeti tayo padha laras ing siang iki lalang